pacar pacarmu sakono nae. Pirang tahun pacaran? Cek dilut. Pirang tahun? 6 bulan. Lah lage, nanti putus ae bubung rong karoan suwi. Nah. Aku nunggu kowe yo. Iya, yo wes dang rene nang awi wae. Wen numpak pesawat atau numpak sport tak angkosi wes PP wes. Lah kowe lho wes nang Tangerang ini. Mah, enek pacarmu nok males aku nyawang. Rene wae kowe. Tak tunggu kowe nang Tangerang. Eh, kowe iki pacaran terus sak kamar nuni bendina ngono kuwi wingko dirabi-rabi, manuk es bersandar, walah lah. Ora, cuk. Nek mendolan wae engko balik. Rak mungkin. Lah dolan arene apa dolan nak rami? Heh? Arene apa? Misek no misek. Lho, ya tau misek lho, lho dadi mi. Matane sembrono. Aku ora melok sampean kok. Mie biasanya seneng sing kiwa apa sing tengen bro? Ngiwo. Rasanya apa? Sing kiwa? Rasa stroberi. Lah sing tengen? Anggur merah. Rono bocah iki sembrono tenan iki. Mas Pep, ndange yo nang rene Tangerang. Moh males anek pacarmu males. Tak putusi bengi iki. Gini pacarmu dicukur apa ora? Gondrong apa dicukur? Wis tak bonding wingi. Beh, di semir pisan lho, di bleaching api. Iya ki. Tak bleaching gone dek nen. Nah, yo ngilani berarti gondrong kak resik. Anggonan ku lho, resik gundul no, imut no. Pisan ngene tok. Apa-apaan iki? Nek modalane piye we? Ya wes kowe rene lho, rene yo. Gune bojo mah males anek yang mau. Ya wes aku sing nang ngawi. Iya, tak tunggu nak ngono sayang. Jan. Kita putus ya? Ya. Buh tenan cah, cangkemmu nanti nangis. Enggak nangis, dia yang nangis, tak tinggalin tuh dia yang nangis. Ngisen-ngisen bro, bro. Tinggal wedok ana nangis. Tinggal wedoan yo bako golek liyane oke. Pisanan nangis ra popo. Golek liyane oke. Masih nyimpen nih screenshotan layarnya. Minimal ngaca, Bos. Bocah kita ra sembrono, kita ra njaluk dukung tenan iki. Beh alu goro kuwi. Iya iki, nantang tenan aku. Piye? Yo rene to dolane ngawi to. Kue lo, kue kan lanang, Rini yo. Umur piro Mas Pep? 24. Sembrono. Sembrono, sisae. Piye sembrono piye? Emang iya 24 sisanya kali. Matamu tuwek-tuwek nemen po aku tuh. Gak beda jauh lo kita itu. Wae piro? 22. Hah? Eh, mano mundi. Mano opo? Mano mundi. Mano mul. Sing akeh ya lho. Sing akeh ya lho. Akeh apa nih? Kayak ulune ya? Iya, cucak rawa. Sing akeh. Lambe to. Wae jajal ngadek kok. Wae gak katokan ho. Sopo? Aku. Ojo. Gak anduk iki ojo. Yo to, bareng apa kowe? Bareng apa? Nganggu cok aku iki cok. Yo. Lho, nganggu baju tidur wisan, guys. Arep tidur bareng kuwi. Bapak ibu, bapak ibumu bangga denganmu. Bangga tenan. Kowe wis iki pokoke. Yo si bro wis lanang tenan, bro. Pokoke dicil terus sampai ampun pokoke. Tenang. Entek panas wis. Kamu kok kalau live sama orang-orang Cina sih? Yo ndek ini bar entuk lagu barang wis ngomong Thailand. Cok. Kamu tahu lancau. Apa? Kamu tahu lancau. Apa lancau? You punya muka kayak cibai gitu. Oke lah, iya lah. Apa maneh ki ngomong manuk aneh-aneh. Wes sesuai guys. Mik mau lucu, gemoy, gede, bisa nih. Ini gak mau
kene iki no. Moh pap nise. Hah? Pap nise. Papa iki. Miki iki. Heeh. Gelem ra? Gelem. Iki lho. Ra perlu dipap nang kene wae ini. Nah. Beh, delok ora tok ndengkek ngono ngene. Semangat. Jangan bojomu ora war ngono. Iki koyo mantan ya. Koyo mantan ora? Ora sih.